16 dinten kelenggan menika. Dumados ing perang Baratayuda Jaya binangun ingkang sampun lumadi 16 dinten ring kalenggan punika. Pranyata ingkang anggelar Pakuwon wonten Guru Pitu nenggih Narendra Binathara ingkang anggenipun raya nagari Hastina jejuluk Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana ya Prabu Kurupati nalika semanten lenggah wonten Madyaning Pakuwon palengganira Damar Gading pinaring alemen kasih bagus pramudani pinaring Rindra Sinawi pinatik Nawarna Sinebaran sari-sari inunali sajebat kasturi dereng mawar Banyawida pinebutan kelaring Madura senajan wonten wonten Pakuwon eling-eling Prabu Duryudana Narendra Binathara lenggahnya wonten Madyaning Pandhapa Pakuwon Sewuntara Mamupacara binarebet para mandung ingkang kepareng nderek wonten ing Pakuwon ing sami ampil upacara ing mencuan ngarsa kumpul ayah Kanjeng Pratiwi Wiswanira Candra Mantri Muga perkara apik ayo sembunyi ya Raden Tribantalpati ya Haryo Suman sanadyan Bupati Haryo Sembunyi prayakun ingkang sampun kaduk yuswa nanging kalupa ing jagat kajuriganing manah wirah bintas karo salining ngerek datan nikal pinarsaya ngasta abani jene negara sira dasar laksi kaleres Bapa pamanira Sang Nata Prabu Duryudana Patih Haryo Sembunyi mengkeraken Wiswanipun Nata Wangga Prabu Karna Basusena ya Bismantaka ketingal mangkulke jane Wiswanggung Punggul Wiswanira Kadangkan Nata Sina ingkang lenggah kasatriyan Tirta Tinalang kekasih Raden Kartomarma Kartomarma ngeraken Wiswanira Sangya Prokatan Kurawa ingkang asih pisan miwah para prajurit Andher Blabar dumugi timbaning Pakuwon Sewuntara saradyan para prajurit sampun tinggal loyo amargi dumados ing perang sampun 16 dinten kalenggan menika nanging mislaken Gawi Narendra kedah sowan wonten Pakuwon Sewuntara Pranata Prabu Duryudana kalenggan punika kadi katawengan Badra Irawan katawengan marang kalingan Badra Rembulan Irawan Mega petenging wekdal yayah Hyang Candra katawengan Dima ingkang amurwani umembing Sungkawa dumados ing perang Baratayuda Jaya binangun ingkang sampun lumadi 16 dinten kathah para kadang Kurawa miwah bantu saking manca negari ingkang kasambuting rala wonten madyaning paprangan Tegal Kuru Ibu Prabu Duryudana midhanget sirnanipun putra Jodipati Raden Gatotkaca sumangga saking bumiraning ngalih saking dibarataken sedanipun Jagannatkaca jebul bebetenging Pandhawa
kagungan Panduwi badhe gampil dene ningkes para kadang Pandhawa. Nalika semanten para kadang Sentara miwah para wadya sirep bledebatan ana kang ubah kaprabawan Sang Nata dereng keparing ijil pangandika tanpa tara gedher biswanira para wadya kanungging sakjawining pagelaran ingkang amurwani gedher biswanira para wadya bala awit Ramunya Narendra Mandaraka Prabu Salyantaka ya Prabu Narasoma ya Sumadenta rawuh wonten pakuwon Sentara sinapun-napun Kurawa miwah Kakang Sentara ing acara lenggah palengganira Prabu Salya keparing saged palengganira Sang Nata Prabu Driyudana dudu Prabu Salya wis mapan lenggah ketingal mencorong tejane sumara sumundhuling awiyat sirna sipati kita Bathara Yayah Bathara Indra Dewaning Budaya ingkang mangejawantah Prabu Duryudana mulat rawuhnya ing Rama Prabu Salyantaka kaparang sedya medhar sabda paring sasminta dhumateng abdi kang tinanggenah anatap pengoro dugi Sang Nata sedya medhar sabda kang kadhawan tanggap ing sasminta sigra natap pengoro para wadya bala ingkang sampun midhanget pratandha bilih Sang Nata sedya medhar sabda saknalika anangsek sawaning para wadya bala kepingin sedya midhangetaken sabdanira Sang Nata ngantos pindha sulung rebat marga candrane
Apsara apsari tumonton rengganing prabota para dewa dewi yang para resi samya kagiat mulat endahing ardi baik nono kang gati ubing samirana yayah pangawining asta sang resi manglunging kadung marengkung Indra Keswa lukar panggrahing kang puspita leng-lenging driya mangun wang nenging nolo leng-leng yang ingkang sesongko wayah nyukang lagyo semaras marang gurumeng Setyana Sirman Jaya Manjaya Sekaring Lawana Jaladri kang kapitaning Surya
dening hilang para anjrah sumembur saking sarira risan sekaring narendra sukmeng nala setya asmara dewa diwataning sukmeng nala sarira kang madibya-dibya amuja harja harjaning bawana renang katinengkang awan sapa-sapa ning kengastina samantara tekeng tegal guru nararya Kresna lagu sireng Prasurama nyangkan bocah naka lur narada kapang yo tegal wiluri melu karya sang bupati sang bupati jagat wasisaning Bathara Jestungkara manik raja Dewagu Paman Harya Sengguni kang mula nok-nok nuwun wonten dawuh ingkang pangendika sinuwun kaparingin bali dhumateng abdi dalem pun bapa bilih mboten sisip Pandulu putra Pekenira ing katembin rawuh wonten Pakuwon Sewuntana Kanjeng Rama Mandaraka kepasang yugya pangandika dalem ingkang sinuwun mila sampun sawetawis rawuhipun Koko Prabu Salya mawan tuwantu panuwun kula sinuwun keparenga lajeng hangacarani rawuhipun Koko Prabu Mandaraka kamula nok inggih Paman Harya Sengguni nggih Rama Prabu Mandaraka dereng dangu rawuh wonten madyaning Pakuwon Sewuntana putra Pekenira nyaosaken pambagya Panakrami raharja rawuh jengandika Rama Prabu Jagadiwa Bathara dahat katujuh kali gumurda dupi nampi sabdanipun Anggir Prabu Duryudana rumentah ingkang Bapa Mandaraka sabdanipun Anggir Prabu kula tampi asta kalih kula petelaken jaja nambahana daya kasantosanipun ingkang Bapa kajawi ingkang menika Anggir Prabu Duryudana ngundhut priksa
Sowanipun ingkang bapa wonten pakuwon Sewuntana awit pamujinipun anggere Prabu Duryudana kasembuh pengayomaning Hyang Widiwasa lulus raharja sowan kula mboten manggi sambikala kajawi ingkang menika nggih puja pangestawanipun ingkang bapa sayogi katur wonten ngarsanipun anggere Prabu Kurupati Kuralawalan panampi kula sabdanipun Rama Prabu kula pundi mestaka mugi dados jejimat keparenga dipun prayogakaken lenggah Rama Prabu anggere Prabu Duryudana inggih Paman Haryo sampun ngantos kedalu warsa pekeniro anyaosna pambagya rawuhipun Rama Prabu Mandaraka kang mulana ninggi dhateng sendika sinuwun Koko Prabu Saniya linepatna saking bebendu kula nyaosaken pambagya Panakrami araharja rawuh wonten pakuwon Sewuntana yo pamujine adi kepatihan ora ana sambikala kula non syukur mangayu bagya sanadyan to ingkang putra ngawangga Rama Prabu nyaosaken sembah pangabekti konjuka sahandhaping kepada Karna tak tampa kowe ngaturake pangabekti gawe gedhening ati Rama Prabu Mandaraka kula nuwun wonten dawuh kepasang yugya kelenggan menika Rama Prabu rawuh wonten pakuwon Sewuntana ingkang putra sedya caos pawarta wonten ngarsanipun Kanjeng Rama dumadosipun paprangan Tegal Kuru kula nuwun inggih senadyan para kadang Kurawa kathah ingkang sampun dados bebanten para raja mancanegari ingkang bebantu ingkang putra Duryudana ugi kathah ingkang sampun dados bebanten nanging kalenggan menika wonten dadosaken marem raosing manah putra pekenira awit Pandhawa bebasan sampun jebol betengipun amargi Gatotkaca sirna saking astanipun Koko Prabu Karna Basusena leng-leng ramyang ingkang driya lir yang candresmanya kang katawangan sumu ing tias kang katuh ritan limo kabiatan rujit Yuga kula anggere Prabu Duryudana bilih kepareng ingkang bapa matur badhe matur wonten ngarsanipun anggere Prabu Duryudana badhe paring pangandika menapa senadyan kalenggan menika Gatotkaca ingkang dipunupamekaken bebetenging Pandhawa sampun sirna tegesipun bebetenging Pandhawa jebol nanging sampun ngantos lajeng anggere Prabu Duryudana namung gumbira raosing penggalih satemah lena kaprayitnanipun amargi ingkang baku Bratayuda menika Kurawa mengsah Pandhawa senajan Gatotkaca menika sampun nemahi kapungkuing madyaning paprangan nanging Gatotkaca menika rak sanes Pandhawa Gatotkaca menika pranakaning Pandhawa nggih pandugi kula tesih awrat boboting ayuda
para kadang Pandhawa kapara sedanipun Gatotkaca dados sambuk tumrap para kadang Pandhawa badhe saya cancut gumregut anggenipun kuwedah badhe brasta mengsaing Pandhawa inggih menika Kurawa mira mawantu-wantupanipun kula sampun ngantos anggene Prabu Duryudana rumaos bombong ing penggalih amargi teksih kathah ingkang kedah dipun penggalih bilih pranamung lajeng kasengsem bombong ing penggalih badhe anemahe lena kaprayitnanipun Rama Prabu inggih matur nuwun pangandikanipun Rama Prabu kados ngengetaken dhateng kalih puting budi putra Bakenira namung lajeng keparing kula nyuwun priksa sak sampunipun Gatotkaca dumugi pecah ingkang mongko kasunyatanipun ingkang saged nyirnakaken Koko Adipati Karna Koko Adipati Karna nalika mengsah Gatotkaca dereng mawi pertanda Maha Senopati dereng mawi pratandha Puspita Rinunci kumalunging jaga jalaran awit sumengko penggalihipun Koko Prabu Karna nalika wingi wanci Sanjakala sumengko Koko Adipati Karna majeng madyaning paprangan lajeng para wadyabala sumekta bekta obor mila lajeng kasebat Bratayuda suluwan pinggih kepareng putra Bakenira nyuwun pamrayoginipun Kanjeng Rama menapa boten prayogi Koko Adipati Karna dipun sengkakaken pinangka Maha Senopati ning Kurawa ingkang kedah ngembari kurdhanipun para kadang Pandhawa awit pawarta ingkang kula tampi sak pecahipun Gatotkaca Bratasena boten purun manunggal dhateng para kadang Pandhawa tansah wonten madyaning paprangan dereng lega raosé manah menawi dereng saged damel pecah para kadang Kurawa ingkang bobotipun sami Gatotkaca inggih mila lajeng kula dawuh Dursasana kula dawuh wangsul dhateng paman Kadilengleng supados njagi kawidagdanipun Keng putra Banowati menika namung kangge pawadan sejatosipun ing wigatos kula dhelikaken sampun ngantos Dursasana menika ketingal wonten paprangan awit sak sedanipun Keng wayah Lesmana Mandra Kumara boten wonten sanes ingkang kula wawas kejawi namung Dursasana tembinipun ingkang gumantos wonten negari Ngastina bilih mekaten keparingipun anggene Prabu kula kantun nderek nayogyani Paman Harya Sengkuni kados pundi kula inggih kantun nderek nayogyani keparingipun ingkang sinuwun Koko Adipati Karna kula pun wonten dawuh ingkang pangandika Yayi mulih terwaca Koko Adipati Karna nalika majeng madyaning paprangan wanci Sanjakala Koko Adipati dereng jumeneng Maha Senopati sambetipun kalenggan menika Koko Adipati kaparenga jumeneng Maha Senopati ning Kurawa budidaya sirnaning Pandhawa jagat dewa Bathara kadang kula Yayi pangandikanipun Yayi Prabu ingkang menika ingkang kula anti-anti kula badhe ketingalaken kesagan kula dhumateng Yayi Prabu anggen kula sampun prasetya sagah njagi kawidagdaning para kadang Kurawa nggih namung sak gedhagan menika ing raka sagah badhe jumeneng Maha Senopati kepeksa ingkang raka ngwangga gadah penuwun Yayi kagungan pamundhut menapa
Kula majeng wonten madyaning paprangan. Mboten wonten sanes kejawi namung Dimas Arjuna ingkang badhe dados tetandhingan kula. Ingkang mongko Dimas Arjuna temtu Wahanarata Jaladara kendhalining kuda pangiriting rata temtu kahasta dening Koko Prabu Dwarawati Koko Prabu Dwarakesna. Panuwun kula dumateng Yayi Prabu Duryudana. Kula sagah jumeneng Maha Senopati nanging kula iki kedah Wahanarata Rata Jatisura titihan kula. Nanging kula gadah panuwun dumateng Yayi Prabu kaparenga kusiring Rata Jatisura titihanipun ingkang Raka. Kula nyuwun Kanjeng Rama Mandaraka, Kanjeng Rama Prabu Salya. Namung ingkang matur dumateng sampun Kanjeng Rama keparenga Yayi Prabu Duryudana. Nggih. Kados pundi pamanah. Arene menika panuwunipun Anggeradipati Karna ingkang badhe sagah jumeneng Maha Senopati. Pamanggih kula brandalem Angger Prabu iki kedah minangkan lajeng kula aturi matur wonten ngersanipun Koko Prabu Mandaraka. Paman Haryo Sengkuni nggih. Rama Prabu Salya. Kula nggih. Koko Prabu ngawuh sagah jumeneng Maha Senopati. Nanging majenging paprangan tempunitih Parata. Penuwunipun Koko Adipati ingkang ngasta kendhalining kuda pangiriting rata Jatisura nyuwun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka gampilipun kula dipun dapuk dados kusir rata titihanipun Maha Senopati Kurawa inggih menika Kang Raka Ngawangga. Kula nuwun inggih. Saderengipun kula matur sagah utawi mboten sagah kula nyuwun wanci kula badhe sarembag layan anak kula mantu ingkang dahat Jentara kula semanggaken karna kula wonten dawuh ingkang pangandika Kanjeng Rama carane nggonmu munjung karo wong tuwa kaya mengkono kuwi. Kowe ati aku mbok dapuk dadi kusir dadi padha aku tok dadekke baturmu tok dadekke reh-rehamu ngono lho mangkir rumiyin Kanjeng Rama sampun antos kaliyan menapi kula nuwun kusiripun Rata Jatisura Kanjeng Rama Mandaraka pengangkah kula ngluhuraken asmanipun Kanjeng Rama Mandaraka. Dasarmu apa? Ndapuk kusir marang aku kok kowe ngajeni karo wong tuwa. Rama Prabu tentu prisa bilih kula ing majeng madyaning paprangan. Pandhawa tentu ingkang pun junjung Senopati Yayi Arjuna. Yayi Arjuna tentu Wahanarata Jaladara. Kusiring Rata Jaladara tentu kahasta Koko Prabu Dwarawati. Ingkang mongko Koko Prabu Kresna kaloka ing jagat Narendra panjalmaning Bathara Wisnu dewaning kabahagian. Bilih Rama Prabu kusir rata titihan kula, Rama Prabu Mandaraka kula jajaraken Koko Prabu Dwarawati kalengganipun miwah kaluhuranipun. Lho, kula rak ngluhuraken asmanipun Kanjeng Rama Prabu. Ketoke aku tok junjung, tok sumba-sumba, tok sumbi-sumbi, ning tekan dhuwur aku tok jengklitke, iya to? Ya arep pinata ukara ngracik basa kepiye bae. Senopati karo kusir. Kusir kuwi reh-rehaning Senopati. Dadi kuwi ngreh maratuwamu sak papan-papan rak ngono lho. Rama Prabu, kula gadah panuwun menika kaliyan Yayi Prabu Duryudana. Dados bilih Rama Prabu mboten sagah, menika anggenipun ndika mboten kaliyan kula. Kaliyan Yayi Prabu Duryudana. Yen kaliyan kula mboten lenggah menika. Senggundi kula kowe kuwi batik
jembar kawruhmu, jembar polatanmu. Apa Kukuban Negara Sina iku ana anak mantu sing wani karo maratuwa? Kathah. Lho. Oke. Inggih, nanging iya. Lajeng kula namung matur wonten mekaten kemawon. Malah petangan kula boten namung wani yen dipun dukani menika wangsulan. Upami dipun gitik menika lajeng males gitik, boten namung menika. Malah wonten anak mantu wani mateni maratuwane. Sapa kuwi? Kula mboten saged matur. Nanging kula sampun tepang dumateng ingkang tumindak menika. Malah sak menika nggih mboten tebih kaliyan kula anggenipun lenggah. Leng-lengeng driya mangun-manggung kanduan rimang yaya linotan nandang kanin. Lamun tan tulus menggundiah utama sang nata muda wusyang rerepa kacarita Prabu Salya dupi midhanget aturipun Patih Sengkuni boten namung wani wangsulan yen dipun dukani dening maratuwa nanging malah wani mejahi maratuwa. Urmaos kagepok asmanipun Prabu Salya. Awit Prabu Salya ngurmaosi sampun nate nyirnakaken mara sepuhipun inggih menika Begawan Bragaspati. Panglucitaning driya pangandika ingkang den kawiyos yen mengkono wanine Karna marang aku nek tak etung karo maniku karo maratuwaku sak para sepuluhe wae ora ana. Kepareng lajeng ngandika Prabu Salya, "Anggir Prabu Duryudana, kula sagah dados pusiring rata tityanipun Senopati." "Rama Prabu sagah, kula nuli bidhal sak menika lho mangke." Bareng saku kok njuk mudung. Kok njuk kesusu. Rai mawi tata-tata rumiyin. Awit selak sumengko ora sing manah kula. Anggir Prabu, matur sembah nuwun. Koko Adipati Karna, Rama Prabu sagah pinangka kusir rata tityanipun Koko Adipati Karna. Lajeng keparenga kula nyuwun priksa winjang menapa jemangkah majeng madyaning panca bakal. Yayi Prabu Duryudana, bilih sampun dipun pinangkani panuwun kula. Bidal kula wonten madyaning paperangan bilih dados dadak kendel badhe ngentosi menapa? Daya-daya kula saged minangkani pamundhutipun Yayi Prabu nirnaken para Pandhawa. Keparenga bidal kalenggan menika. Namung kula nyuwun pangapunten saderengipun majeng madyaning paperangan kula badhe wangsul dhateng Awangga rumiyin pamit kelayan ingkang Raka diajeng Dewi Surti kanthi mangke sak bidalipun saking Awangga boten perlu sowan dhateng Bulu Pitu nanging kula lajeng jujuk madyaning paperangan Tegal Guru. Yen mekaten Koko Adipati kula semanggaken. Keparenga lajeng ingkang Raka nyuwun pamit ndherekaken kaluhuran. Rama Prabu keparenga kula nyuwun pamit wangsul dhateng Awangga ngruwiyini lengser saking pasmanan. Heeh, dalu. Sanya rekan katang ranyang nyambut gawe switanya bapak gawe switanya
Paman Haryo sing ruli. Kula nuwun wonten dawuh ing pangandika. Dupi Koko Adipati sagah majeng madyaning paperangan jumeneng Moho Senopati. Ronto titianipun kendalining kuda pangiriting rata Kahastara Prabu Mandaraka. Kula nemtokaken Pandhawa tumpes tapis tanpa sisa, ludes keles tanpa tilas. Kamulana inggih. Namun keparenga kula ngunjuk atur. Nggih. Sak lebetipun Nangger Adipati kundur dhateng Awangga. Mawantu-wantu panuwun kula kedah wonten Senopati Pengapit ingkang ngluwini majeng madyaning paperangan bebasanipun babati ngarungkut ngobori ngapeteng. Pemanggih kula mekaten wau supados bala runcah balaning Pandhawa saged suwingkir saking paperangan Tegal Kuwu. Angger Adipati karena mangke kantun ngadepaken para kadang Pandhawa. Yen mekaten lajeng sinten ingkang saged dipun pitados jumeneng Senopati Pengapit. Mboten wonten sanes kejawi namung ingkang rayi Raden Jayawikata. Jayawikata kang non tuwin Wikata Bala. Yen mekaten borong Paman Haryo anggenipun maringi dawuh lan saged dipun bidhalaken kalenggan menika ngruwiyine Koko Adipati Karna. Kamulana ingkang menika sinuwun abdi dalem pun bapa nyuwun pangestu medal Jawitata siyaning ayuda Paman Haryo sampun ngantos pegat kaprayitan. Senadyan ingkang bapa Mandaraka semanten ugi nyuwun pamit kepareng medal Jawi tata-tata sampun ngantos keciwa mangke anggen kula netepi kewajiban pinangka kusir rata titianipun Maha Senopati. Waduh Kanjeng Rama matur sembah nuwun nderekaken kaluhuran tindakipun Kanjeng Rama. Nyuwun pangestu Koko Prabu Rai dalem nderekaken Paman Haryo Kartomarma aja kurang prayitna. Lho pergi dhateng senika. Good day.
pakaryaning praja Paman Harya Sengkuni ingkang putra Jaya Wikasa nyadong dawuh kados pundi dawuh timbalan dalem Koko Prabu Duryudana nadyan ingkang putra Wikasa Bala nyadong dawuh Paman Harya Sengkuni iya Man Harya ingkang putra Man Karto Sindro nyadong dawuh lho ya Man ya unten bisa nopo saking pakuan Man Paman Harya dah kula tunggu sampai jek kula Paman gak teko-teko wonten info nopo Man Mangkarya dengkul mlocot Paman Harya Paman Mangkarya baik Man Man aku nanggur pikiran anak Kurawa rumangsaku tanpa ana sing bejaji ngene
Durma Gadi biyen tekan saiki omong-omongan ora tau dunung interaksi. Nyebut pamane kaya ajan ninden. Lah kanthi kaya pamane kurang ngerti wasake adi-adi kula. Nggih pun kaya kono iku ban. Jroning Bratayuda 16 dina iku para Kurawa ya wis akeh ingkang tekaning pati. Ning kok sing elek-elek kaya ngene iki ora mati-mati ngono lah. Lha apa man kok mujek-mujeki Kak? Sampe kok dados sprit ganti ngono lho, Mas. Dadak karo anake ngono. Paman Arya mboten perlu lajeng namung junjungan kelayan Dimas Durma Gati. Kados pundi dawuh timbalan dalem. Anak tunggal Jaya Wikata. Wikata Bala. Kawula Don. Dereng, Mbah. Mestine kowe iki mau mireng. Ora mung jroning pakuwon. Ana surak mangang balambal, keplok sambung sumambung. Ampun. Manengker ngebekti jroning pakuwon. Inggih. Iki mau padha ngurmati Anggeradipati Karna dijumenengke Maha Senopati. Keparing ingkang sinuwun kalenggan iki Maha Senopati kaasta dening Anggeradipati Ngawangga. Wah. Kula madhuk menika wae. Jalaran kok Adipati Karna sampun bukti nyatanipun saged mejahi Gatotkaca. Pejahipun Gatotkaca. Pandhawa tempun kekes raos sing anak. Nek kowe ngitung perkara kuwi pancen ya kudu ngono. Angka Wijaya Gatotkaca iku nalika durung Bratayuda digadang-gadang digedholo. Yen bisa menang Bratayudane besok kan digadang jumeneng ratu lupute Gatotkaca Angka Wijaya. Pasana paja-paja rampung Bratayuda Angka Wijaya wis kepupu ana madyaning paprangan. Gatotkaca wis tekaning pati, nanging kowe ya kudu kelingan anakmu Lesmana Mandrakumara uga wis tekaning pati. Adimu Jayadrata wis tekaning pati. Iku kabeh tumrap ingkang sinuwun iku ndadekake gemparing penggalih. Beli lajeng lah mbok menawa iki bisa dadi pertanda yen ingkang sinuwun bakal gembira penggalih mergo patine si Gatotkaca. Anggeradipati saguh jumeneng Maha Senopati nanging kalenggan iki Kundirana Ngawangga perlune pamit kaliyan Anggerdewi Surti kanthi Anggeradipati rumangsa lamun sedya nyangkul jejibane ngabot. Luruk, Don. Aku munjuk supaya Anggeradipati mengko gampang pinanggih para kadang Pandhawa. Sadurunge Pandhawa maju, bala uncah balane Pandhawa kudu disingkirke. Mula kudu Senopati pengapit. Aku munjuk kowe Jaya Wikata Bala. Lah iki bakal dadi marga apa mukti apa mati. Nek kowe bakal mukti ya kudu kowe bisa nyirnake apese perjurit-perjuriting Pandhawa. Syukur kowe bisa ningkes Werkudara. Jagat Dewa Bathara. Menawi kula dipun dawuh majeng-madyaning paprangan. Menika ingkang kula anti-anti. Mboten lega raos sing manah kula menawi dereng mutreng-mutreng wandhanipun Werkudara. Najan kula ugi paman mboten badhe gigrek ningali kadigdayaning para kadang Pandhawa. Syukur. Lah kula pripun, Man? Didapuk napa kula? Dapuk kowe iki angel. Aku iki ngetuk ora bener kowe ilang. Tak dapuk apa bocah kaya kowe. Ing atas kowe iku ya pangeran. Guneman wis celewa-celewo. Swatama kawula Don. Aja nganti kedaluwarsa.
metu njaba tatane sanggya para prajurit beli misalake dawuh. Ya mundur Dyan Swatama. Undang sanggya prawadya samya saneka umyang gumurus walaning pendeperi bubar gurnang kulawan poksor kang suling kepanjat teludak mimah bandira kakondo mawarna warna pindha jaladian asrian kamuryan mung jerer mung jerer ta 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 reng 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 Nagar tul dan wosira wang makutha majur jungkung bidangnya surati mantra bareng muncul atur sanipun Sang Ryana-Patih Sanggya Prawadya sami-sami sawega ing gati samekta ing diri kadhawana sak wanci-wanci saestu boten badhe musiman ya syukur bejo sewu yen mengkono aja nganti kabeh sira ninggal budal dina iki monggo kula dhereaken paman Haryo monggo kula dhereaken Sikil madeg suraning driya
Nurecaya ing palugon denira perang pupuh lumawan risang Pandu siwit nadyan tomaksih kadang Kanjeng Rama ingkang putra Wersa Susena nyadong dawuh nadyan ngatimban swega nyadong dawuh Gusti Adipati anakku ngger Wersa Sena kawula Kakang Ban Swega kawula dadi no pangertimu kalenggan iki dawidanganku wis kasembadan gunku bakal ngaturke lelabuhan marang Yayi Prabu Duryudana keparengi Yayi Prabu Duryudana pun Rama dina iki dijumenengke Maha Senapati kudu gawe gelare ngaprang ana madyaning paprangan Tegal Kuru budidaya sirnaning Pandhawa nanging aku nyuwun wanci sawetara aku bali ana ngawangga pamit kaliyan ibumu Dyajeng Surtikanthi kowe Wersa Sena kudu tak kanthi bali ana ngawangga dus semban kula Rama menawi Kanjeng Rama jumeneng Maha Senapati Rama badhe kundur pinanggih Kanjeng Ibu monggo keparenga kula ing majeng madyan paprangan minangka badal wakilipun Kanjeng Rama kula sagah nyirnaken para kadang Pandhawa Wersa Sena Pandhawa kuwi dudu satriya arahan kowe iku bayi wingi sore bebasan durung ilang pupuhe brambang lempuyang mongko Pandhawa iku satriya kang wis kaluka sekti mandraguna aku ora lila nek kowe maju madyaning paprangan kudu bali ana ngawangga nderekke pun Rama kula mboten kepareng ngajeng madyaning paprangan ora kena nggih ngaten ya Rama kula mboten kepareng majeng wonten paprangan nderek nanging keparenga kula mboten nderek wangsul dhateng ngawangga kula badhe ningali kemawon ningali gelare ngaprang ingkang wonten paprangan Tegal Kuru amargi kula menika putra Maha Senapati tembenipun kula tentu nggih badhe dados Senapati saderengipun kula nyangkul kewajiban jumeneng Senapati kula kedah sampun mangertos tata caranipun damel gelare ngaperang kados pundi sagedipun ngayomi rowan nanging ngrisak barisane mengsak nanging temenan kowe ora lumebana madyaning paprangan mung arep nonton gelare ngaperang kula nggih dadi ora kena melu cawe-cawe mboten kula nderek dawuhipun Kanjeng Rama Kakang Ban Swega kawula nun Wersa Sena tak pasrahke kowe kowe pinangka Kertawedana Kerta Gajah Wedana Serati Gajah Wersa Sena seratine kowe nek Wersa Sena kemajuan ndurna nek kemunduran jokna nek lali elingna nek luput benerna ngistakaken dawuh senajan kowe Wersa Sena tumindak sepecak guneman sak klimak bebasan ora kena ninggal Ban Swega kula nuwun nggih tak rengkeni teh rata minangka kagusrana njaga kawidadaning lakumu nggih matur sembah nuwun mangsa budha Kakang Ban Swega kowe kang kudu njaga kawidadaning Wersa Sena